zaman teknologi segala wis serba canggih, wong cilik si angger bae ni batangi. Masak wis nganggo LPG, boleh wis diganti roti, wong cilik si ngudake setengah mati. Tukang buru kuli, kadang oli kadang beli, ngompani anak rabi anger pelanti. Padahal ake wong sugi, tangga pada dadi haji, ning nasib pula kaya ora peduli. Jadi wong melarat ake blenake. Pani anak rabi anger pelanti. Padahal ake wong sugi, tangga pada dadi haji, ning nasib pula kaya ora peduli. Jadi wong melarat ake blenake. Teknologi segala wis serba canggih, wong cilik si angger bae ni batangi. Masak wis nganggo LPG, boleh wis diganti roti, wong cilik si ngudake setengah mati.
kadang oli kadang beli ngompani anak rabi anger planti padahal ake wong sugi tangga pada dadi haji ning nasib pula kaya ora peduli. Jadi wong melarat ake blenake.